Wonten Mojo Pertapulaya boten paring secala langkung rumiyin. Dadosaken tambing manah kula menapa mandura wonten singa bedal saking kerangkengan, duwi panggo mandal saking lambilan nggih. Wilah dal paman. Kelentu penampian mastani negari mantul wonten singa bedal sing kerangkengan boten tata titi tentrem sami kahanan Pertapulaya. Warsi kemepung kurangge kula pratu trikapan mriki sakmenika bangunan ketinggal tambah majeng. Wiwit kita praja dumugi wonten ing Karang Pradesan. Wilah dalah boten wonten ing mujiwane. Menapa malih para mungkari nandur wiji wedi dadi tinandur tukul sinebar babar cetha bilih papan mriki boten kekirangan sandang uga kejawi keng menika Paman Prabu. Kerumunan pantes kangge Suropati dan sami renggani-rengganan sambat sinamadan pinten agami lan kapitadosan ning nyatanipun boten wonten ing Wadawinada. Nah menika mila paduka Paman Prabu pantes kangge srana tebaning patuladan tumrap negari manca. Sampun keladuan diripun paring pangalembono kejawi menika medhinipun wonten wigatos enggal dipun medharaken kemala Paman Prabu. Ingkang papan ngerengaken jonggo kula niringaken karna. Mustikaning Nalendra para putri kolam sana
dadosaken kauningan papan. Anggenipun ingkang putra menika gandeng asta kan Bapa Prembadurna. Tinangisan yuga kula Lesmana Mandra Kumara sampun sawetawis dalang anggenipun gandrung kaliyan wanita. Sanes widodari ing Kahyangan Suralaya. Sanes endang anmajaring pandhita nanging putra-putri saking Pethapraya ingkang sampun dipun kondhangaken menang sesilih langi Dewi Suryawati. Nuwun sewu. Suryawati menika sampun wonten ing mengkoni menapa dereng upami dereng wonten ing mengkoni mandhar kelesah. Lungantar kula mbon-mbon enjang ajejawas wonten. Kinten-kinten panglamaripun Lesmana menika saged dipun tampi menapa mboten. Anak Prabu, inggih wonten dawuh kados pundi Paman Prabu. Sejatosipun negari Pethapraya menika sampun banjir layang jeblok mangsinane. Aturipun yuga kula menika tesih sengsem mapan wonten ing Baku Pasinaon. Pripun Bapak? Suryawati menika sampun kathah ingkang lamar nanging tesih sengsem mapan wonten ing Baku Pasinaon. Waja kula mawon ingkang pirembagan mangke mindak kedawan gagang ibarat sampun tinaline oke. Waja boten nami kula nyepelaken kalian jerajate tiyang estri niku boten. Sing jenengane tiyang estri niku sinau ajeng napa sopi. Cara pemanggi kula Lesmana menika sampun boten kirang menapa menawanipun. Wiraga Wirupa Wirama. Bobot bibit bebet pun sedaya boten wonten ing mujiwani. Bobot dasare putrane Ratu Sugih Bondo Dunya Mas Pici Seraja Brana. Nah, cobi seniki sinten sing mboten kepengin dadi wong sugih? Kok anggar uripe sugih niku gayun napa-napa keturutan. Upamane mengko kang putra-putri niku nyuwun titian reta kencana kelakon. Kepengin tuku gelung sing larang kelakon. Ning maune mandalireng terus bisa dadi putih kelakon. Monggo kangge srana ngrumat kalian kepripun carane dadi wong wedok niku wong wedok larang ragate. Nah, menawi ora entuk wong lanang sing sugih ajeng golek jengkaya napa. Kulina penayakan malah kunyus. Malah tambah kelabu. Ning foto kula niku dasare turunane wong sugih niku menawi bobot bibit. Tiyang sepipun menika ratu. Dasar trek kesumur rembes sing matu saring katopo sak boten-botenipun menawi turunan ratu niku darahe darah biru. Ya. Turunane wong bener. Dudu turunane wong sing ora bener. Ning menawi dipun metu kalian bebet tutu kula nika bocah sing cerdas. Sinaune pinter. Dasare sregepan. Pola tingkahipun udo negara Tramsila menika mboten kekurangan. Lha kok panjenengan menika mboten racu kalian pengamanipun putu kula badhe madosi pengawas kaya napa. Mbok nganti tata tembungan guru ujeng ning malah kelangan iki. Tresana
Durna. Nyrawenteh kaya bedet sewu muni bareng. Watak wanturipun Gandhilan Durna Pandhita wasis wicara ujar becik ulate manis. Nanging kala mangsane apa sing dadi pengendikane Gandhilan Durna ora ana nyatane. Wong tansah paring pangalembana dhateng Lesmana Mandra Kumara. Kala mangsane ora trep kalawan kahanan. Wardene wong inang ngantos sambat. Tejedreng asating Sabta Betala. Ketuwa utusan. Utusane Raden Janaka. Saking kasadyan Madukara nenggih kinurah Carun Bawor. Putra penggayunipun Kula Semar. Mangkono mijilaturipun Kinurah Bawor. Ya. Kula nuwun darane Kula Bawor ya. Kula nu sedekeng kenteng darah kula ken rembat rembu kene iku. Sosodoro semandar kawuryan kanggo jiwa memanise nananggap srinate dalu sini mongko sang yoprodase agelar mring cakrawala winolatan ngelanggut parantene mangsa gepekan saking kengatarangana kang sumiwi saking kengatarangana kang sumiwi warata tanpa sel warata tanpa salah ya kula nuwun kula Bawor kula iya ora mangling ana kamane wong Pandhawa war nggih ana wiganti apa arep apa war napa-napa nggih arep tegese arep apa ki tekan kene arep ngopo nggih sederenge kula matur kula ngaturaken sungkem grin katur Ndara Prabu Darmaradya yo sunta pangalega terus ing nala puja-puji pangestumu witantanana war kula tampi kapundi kabundel dadosaken jimat niku yo muga-muga nikana Kakang Putra Surya Kesuma Ageng iki juga kuwor nggih karane bekti kula katur Ndara Surya Kesuma nggih yo datompo pangestumu witantanana sampun kula tampi kapundi dadosaken jimat yo muga-muga nggih nikana Pandharapati Surya Denta ora pangling marang aku boten ilang renten pati sing brengose mandan decukur setitik gitu bekti kula pun tamu yo tak tampa pangestu tampanana kula tampi kula pundi dadosaken jimat biasane nganggo kathok lepis ora wae saiki ora tampil beda nanti sawang nang mimpi aja kaya ngono wae iki ana pasewakan agung ning ana pasewakan agung ya nganggo busana cara kraton wae kejaba pinuju aku ana dina mirunggan bandur dolan ki mau
sandangane yo cara wong kepriye carane bisa njubake marang kahanan Janji. Kula mawon jane kepengin nganggo selop. Selope kadung niku kula ngangge sandal sing biasa mawon. Sandal karet mawon ku tau tekan Jakarta. Ini sing desawang mboten sandale ora. Bagune aja ilang subo sitam Janji. Dara bala dewa bekti kula. Ya wor. Pangesure Ratu Mandura Tampanono wor. Kula tampi kula pundi dadosaken jiwa. Muga. Amor. Karena saya kaya dalam Rustiono. Iyo. Deus mor. Pelagaran. Medal Deus. Ora. Wis dadi watak mantune Prabu Baladewa pancen yen ngendika kudu kaya ngene wae. Wanumpun gawan bayi. Iya, gawan bayi bener kandhang. Diaripun gawan bayi nggih syukur anu wis. Wah, ora. Napa pun kepareng kula matur. Haripun kepareng kula matur kula nggih badhe miwiti matur. Ojo ngantel kan gawe jalanan. Ujar wis nganggo batik nang arep dheweke iki kok. Jan ora dicek dapat kenalen karo aku kudune pamor karo pendhita durung aja nganti kelalen. Lah wong liyane padha diaturi pangabekti kok manah ayo bareng ora diaturi pangabekti. Apa ngerti kewalat kok. Oh, Mas Bro. Ya Allah. Wisuwe nandang lawas. Yang dodong nang isor papringan iki kemana. Sehat nak kamu cimu ora nyalangan. Kowe padha kanthi Rajo. Ya pamujimu ora nyalangan. Guru-guru kupat kita sih ketemu bisa ketemu karo wong pirang-pirang. Ojo kok malah diliwati. Sandanganku. Iya mandan krungu jare Farel kepengin apa. Ini anu ujarku bocah lain. Bola-bali gendong bayi-bayian. Bola-bali benang enong. Iso kedawan gagak ibarat campur kanthi nali. Matur ana wigati apa ayo matur ana wigati apa. Diaturake wong iki kula niki anu sedekengken utus bendaramu sapa Ndara Janaka kula nang niteni Ndara Janaka niku wateke telu ngendi ana papan angger Ndara Janaka kepengin genduraken tapak nyadong kanugrahan kuwi wateke bendaramu Janaka kuwi ping pindho anggerana penditampu Ndara Janaka kepengin ngangsu kawul reh ning sing ping 3 ngendi ana wong wedon ayu Ndara Janaka kepengin takon lan iku anu sisur niku Suryawati Suryawati agi dadi tembang latining para priya niku anu pun enten sing kagungan napa dereng penyakit boten. Bapak untuk sak utang Janaka niku ipe kula Dodo tampler kita tam komanjot
kocamang mondhalandir Itepe mangula cakra jojoban maung ngis. Oh,